Hahaha, ayo no ayo. Kadya wanita yang jawi kang gandos lemes. Nastine gemita hati-hati ya no. Yo. Aris tanggal sepisan. Wong iki gar semangka. Wah. Mon jawi jitimun. dijadangi sego jagung. Sego jagung. Kalih disambuti caping gunung. Caping gunung. Capinge Mbah Kung. Oh, capinge Mbah Kung. Capinge Mbah Kung. Oke. Nah, soalnya cah nom-nom saiki ora ana sing duwe caping. Duwene topi karo capil. Oh,
Topi karo capil. Napa niku mboten sami Mas Abra? Beda. Oh, benten. Oh, oke. Nek topi kuwi nek parake mengarep. mengarep. Lek capil? Kuwi sing kanggo blantik-blantik lho, kewan-kewan. Oh, iya, kuwi capil. Capil. Caping. Caping kuwi terbuat dari sesek. Oh, sesek. Iya, Pring. Pring. Oh, nggih. Diling-ling ya, Nok. Nggih, siap Mas Abra. Dados niki. Lanjut no. Oh, lanjut. Sawangan dah. Oh, Sing ngoten. ngarep-ngarep lho. Kemringkingan ngrungokno awakmu. Oh, ngoten nggih, Bapak. Kurangan. Syukur bisa nyawa gunung desa ora ilang gone padha lara lopo. Meniki matur sembah nuwun kanthi tembang Caping Gunung Mugi tansah Caping matos. gunung. Nggih. Nggih.